billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Wonten asanipun sedaya para bapak, para ibu, sedaya para bapak takmir masjid, bapak imam, sedaya ingkang sama jamaah salat subuh sedayanipun ingkang kula hormati. Bil ati-itifa wal iktisar malap cukup ringkas monggo sareng-sareng kita syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kelawan lewat ucapan inggih menika monggo alhamdulillahi rabbil alamin. Lan kita iringi kanthi maca selawat pados biasanipun maca selawat bil qulub monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiya. Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiya wa afiyatil abadani wa sifayam wa nuril absari wa diyaiyam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiya. Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiya wa afiyatil abadani wa sifaya wa nuril absari wa diyaiyya wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiya. Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa sifaya wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah kanthi pambuka maca syukur hamdalah iringan bacaan sholawat inggih selawati bil qulub. Muga-muga ndadosaken kita diparingi afiah sehat zahir batin, selamat wilujeng aman ya waras. Mbok menawa dipun paringi sekedhik masuk angin sakit watuk ya mengko diparingi mari dening Gusti Allah. Kula nggih watuk kula wingi dinane wit mlebar subuh tekan bukane nembe menyat kula. Menyat mangkan nang musala terus kesuk tet mboten menyat barang kula iki. Nah niki paling pokok niku. Saniki sareng-sareng ngaos. Pembukane niku mawon nggih patekae mangke. Kita niki saniki sampun mlebet wonten sepertelon tengah wonten ing wulan Ramadan menika.
wingi kula nerangake iki menika budalan gasik-gasikan isu-isuan tindak teng masjid ajeng napa kalian sore-sore arep ngopo nak te bulan Ramadan kula aturke esuk niati arep jamaah subuh kalian arep ngaos bakda subuh sore-sore sami badhe jamaah salat maghrib badhe mirengaken nenggane bacaan Al-Qur'an amarga bulan Ramadan enten tadarus kalian rangke sembayang dhewe nang omah niku 40 tahun karo berjamaah sepisan nang masjid iku luwih utama jamaah nang masjid. Niku sing intine wirak niku. Intine ngaos ingkang wingi. Ingkang saniki mlebet ing 3 pertelon tengah. Amarga ana dawuh Ramadan iku awale rahmat. Kawelasane Gusti Allah taala disokake dening umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang iso ngerti ingkang bisa krasa lan rumangsa duwe rasa ana bulan Ramadan iki tenanan oleh ibadah mula 1 tekan 10 anane mung sok-sokan rahmate Gusti Allah saniki mlebet sing sepertelon tengah wawasatu maghfurun disoi pangapura dening Allah Subhanahu wa taala. Tegese napa? Muga-muga awake dhewe niku sing gobrah kakeang salah, gobrah kakeang dosa mulai tanggal 11 tekane tanggal 20 muga-muga di ngapura kabeh dening Gusti Allah. Lho. Awake dhewe kudu ngakoni nek menawa duwe salah ki jane ora duwe salah kesombongan. Sing ora duwe salah mung Kanjeng Nabi tok. Mulai bobok Adam tekane sok akhiru zaman wong sing paling suci paling bersih tanpa duwe luput tanpa duwe dosa tanpa duwe salah tanpa duwe lali namung Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabeh manungsa iki duwe luput duwe salah mung ana gedhe karo cilik mung ana akeh karo sithik mung ana ketok karo ora ketok mung ana sisi sejo kalian ingkang boten dipun sejo menawi kula aturake cerita mawon kukia dan ceritakake ada sejarah ana cerita ana rajulan ismuhu Muhammad ana wong lanang sing jenengane Muhammad ning mboten Kanjeng Nabi Muhammad cara kula jenenge Muhammad mawon niku kana layusolli khottun wong lanang iki mau sak jege urip urung tau nglakoni salat blas wong salat urung tau blas puasa ya urung tau anane pokoke munyer mutu lah jenenge Muhammad ning munyer mutu ora gelem nglakoni ibadah apa-apa ning mandang ngerti pandilah paedah kemuliaan keagungan bulan Ramadan niku ora malih mandang sing naminipun wong lanang jeneng Muhammad iku krungu dawuh mulyane keagungane nggih rahmat nikmate bulan Ramadan ujug-ujug faidata qala Ramadanu itu ari kalane wis manjing tameka bulan Ramadan
Wong lanang iki mau tuku klambi anyar, sarunge anyar, pecise anyar, sajadahe anyar. Yuzaizinu nafsahu bisyabi watibi. Nganggo pakaian sing serba apik. Nganggo pakaian sing serba bagus. Kanggo maes-maesi awake, nganggo wangen-wangen mangkat nang masjid. Amarga omahe cedhak masjid, mangkat nang musala upama sebab omahe cedhak musala. Niku lak marai awake dhewe nek arep tindak masjid, tindak musala, ajeng jemaatan, ajeng jamaah, kon nganggo pakaian sing patut disawang. Sing patut disawang. Sapa dhewe nyawang kancane dhewe? Nyawang niku kancane dhewe. Nek malaikat lan Gusti Allah disawang atine pertama. Sing penting pakaiane suci. Iki tiyang lanang niku sing ora gelem salat berat iku ngerti padilah berkah sasi Ramadan krana le tuku pakaian apik-apik mau ge mulyake sasi Ramadan li takdimi Ramadana krana ngegungake mulyake sasi Ramadan aku njun nganggo pakaian sing apik bar mangkat ke masjid wa yusolli yo melu salat yo melu traweh, yo melu apa-apa lah sing kegiatan Pak Imam masjid nderek. Angger wis rampung wayak di mafatahu. Wong lanang iki mau ngodoni salate sing ditinggal. Selama hidup urung tau nglakoni salat, mandang wis tekan gelem masjid, ya wau niku wau aturke berpakaian yang bagus. Terus barang sing ditinggal salat niku wau dikodoni upama ninggal salat dhuwur ping 100 dhuwuran asar yo sami wong tau nglakoni kok kuwi anggar bengi kuwi ngodoni salate dhuwur ping pira ngadani asare ping pira ngadoni maripe ping pira ngodoni isae ping pira ngodoni subuh ping pira awake diteling-eling kadang kala nek iso mangkat nang masjid gasik to wah niku ngondoni barang kadang-kadang wong kadang biyen kaya kula ana sing ditinggal barang salat niku. Ning awake dhewe ora krasa lan ora rumangsa yen ninggalake salat. Lho, niki saestu niku. Kadang awake dhewe mboten krasa lan mboten rumangsa ninggalake salat sing salat pernah ditinggalake. Maksudipun ora ketok sepisan kondo barang lah. Mun Wah, lebar niku to, lebar rampung ngondoni salat. Kuwi. Yo dadi kancane ning ngene, Pak Sobrim nene faqilalahu. Lima taf'alu dzalika. Karena apa to, Kang? Kok dengaremen mangkan nang masjid? Oh itu ya kenapa to yu? Sampeyan kok tindak masjid barang, pakaiane anyar, apa-apane anyar kok tindak masjid barang. Wong biasane tongkrong-tongkrong, ora tau gelem mangkan nang masjid. Iki kancane sing muni. Ojo nyet to Kang, aku nak ora sembayang, nene ora sembayang. Mana mangkana masjid, jarene dibungkanake datang nang masjid barang. Saestu niki, kita pengen ngoten niku. Ngoten kathah tiyang tang wah dengaren mangkana masjid, aja didengarake. Alhamdulillah, saya Mbah Simono tindak teng masjid. Mone ora tau. Ngono kuwi atine lega. Sing dunene ya lega, sing muni ya lega. Nek namung didengaren ketok drengkine. Ketok sengite lan ketok lek ora seneng. Loh, bahasa alhamdulillah iku iso nutup segalanya. Kancane iso tuku apa-apa, alhamdulillah. Kono iso tuku ngene, aku alhamdulillah. Nah, alhamdulillah niku lho legawane ati. Dadeke nerimane awake dhewe urung iso tuku upama njur nrimo amarga syukur datang Gusti Allah. Ane nek iso tuku wah kon iso tuku iya wae sebab ngene bae kuwi sing dadeke drengki.
Loh, niki kitab iki kula atur ngaten niki. Temriki faqila lahu lima taf'alu dzalika. Krana apa kok dadak kowe nglakon ngono to kan? Ya aja ngono kuwi to. Ya wae ngucap ini. Faqala hadza sahru Ramadan. Dan ini iki paling sobirin dan ini iki sasi Ramadan. Nah aku ana mangkana masjid ngeten iki sasi Ramadan. Mula sasi Ramadan iku sahrut taubat. Sasine tobat, wa rahmah sasine rahmat, wa barokah lan sasine sing ngandung berkah. Mula sasi Ramadan sasine tobat, aku tak tobat saiki nang sasi Ramadan. Menawa luput salahku, selama aku le orang nglakoni ibadah iki lho, njur aku tobat ditampa dening Gusti Wah tak melu kancaku sing wis tau mangkat nang masjid. Termasuk tak melu kowe sing mbongke mau. Wis. Yang walonane saki sasi rahmat, Ramadan sasi rahmat ngono wong kuwi. Wong pengen ngono kok pangendikan. Menawa aku mangkat nang masjid ning menghormati masjid nggo pakaian aku anyar iki lho. Menawa entuk rahmate kewelasane Gusti wa upama aku dipentungi karo malaikat utusane Allah so aku nak mati ora sida wong aku dimesake diwelasi perkara awake dhewe niki to putune jengkelke mesake gelas jeneng dipentung ning mesake ora sida mergo mesake melasi putune melasi anak sami Gusti Allah Ta'ala yang melasi kawulane jataya dilebokke neraka jataya dipentung nang jero kubur ora sida aja kae tak welasi wis tak mesake menawa aku entuk kewelasan yen sing dadak nggih man pundhun mboten napa-napa iki tak rampungake nang ngaji petot tengah ya ora karuan nggih. Loh, iki penting kanggo awake dhewe. Sing nomor 3ne jarene saiki nganu Kang sasi berkah. Ayo, kuwi panes sobini tak jodoh ya berapa ya, Sob? Heeh. Sampe bukange kula ngono to. Aku yo jawab nene sasi berkah. Menawa aku mangkat nang masjid ki diberkahi karo Gusti Allah. Berkah umurku, berkah uripku, berkah anak turunku, berkah keluargaku, ya muga-muga berkah bondo donyaku. Niku sing muni niku tiyang sing dibongkare mau ora tau sembayang blas niki wau. Ya padha awake dhewe ya muga-muga lek tindak masjid melu berjamaah diparingi berkah. Berkah sembayang jamaah subuh iki mau padha karo ibadah sewengi bedatet tanpa turu ibadah terus walaupun sampeyan iki mulai barisak turu ngoro mandang krungu subuh tangi melu jamaah wis padha karo ibadah sewengi berkah jamaah salat subuh ning sing akeh-akeh mbok niku alumni mbok niku santri setara padha ngerti fadilah niku do ditinggal amros kakean ganjaran nyuda wekah mangkan nang masjid nah sampeyan wong macul mbiyen wis cilik ngarit ya ganjarane saya kurang njur mangkat nang masjid men apa men oleh ibadah sewengi lho niku pundi-pundi wong kuwi ngaji usulan ngoten niku kathah kok kata jamaah niku do wegah terutama wong sing duwe ilmu lha lebar ngoten niku terus tiyangipun asallahu ta'ala ayat ajawaza menawa Gusti Allah Ta'ala iku ngapura alaya ngapura dosaku bifadlihi sebab fadl anugrahe bulan Ramadan menawa njur aku sapa masjid sapa musala
ya aku diparingi pangapura dening Gusti Allah. Awake dhewe nek cara kula ngakoni gobrah dosa, cara wong labuh itu gobrah lendut, wong ngeruki letong zaman biyen nang dong sapi gobrah taisa sapi uyosa sapi. Jurdi resiki nganggo banyu resik men ora mambu. Gopak lendut ki sami diresiki nggo banyu resik men ilang lendute. Sami gobrah luput, gobrah salah sing ora krasa lan ora dirasa menawa ulah Ramadan iki Allah taala ngumbah ngresiki kelawan rahmat lan pangapurane Gusti Allah. Lebar jawab ngoten niku wis sembayang tenanan pamata. Ujug-ujug wonge mati. Nah ceritane kaya Mbah Ngatemi nene bar subuh mati ngene lho. Iki cerita. Nek asli ya kula tak catet dilolo-lolo mboten ngapusi. Niku ujug-ujug mati. Tiyange niku ujug-ujug mati, marang mati niku diimpekke karo kancane mau terus saiki yo Pane Sobiri niku sing ngimpekke, sembungkanake kok. Tiang niku ana diimpekke niku wau petoke niku wau manggon nang suwargane Gusti Allah nang dampar kencana sing ditretes omas buku ngene iki ning pinggire emas kabeh. Kicap wiclap wonge ketok ganteng bagus, ketok mencolong raine niku wau. Njur takon, "Kang, lah kowe wis nang kono?" Kaya aku wau wingi bengi ketemu wong mati wis sewengi wong mati ati ora hitungan kula niku. Niku wong mati kok nemoni aku iki ngopo? Wong aku arep urip. Aku ya ngoten to. Saestu niku wong mati kok nemoni aku iki ngopo aku. Wong aku arep urip. Niku. Ceritane ora tak gadhak sing sebenarnya aku didongake sehat. Sampeyan sehat. Lah sing nomor loro niku wau, padha diimpekke mati. Niku wong blas tanpa sembayang kok. Nglakoni sepisan tok padha karo sasi Ramadan niku. Njur mati diimpekake. Jawab, "Iya, Kang." Ya lemu omong wingi kae to, aku jawab, "Iki sahru taubat, sahru rahmat, sahru barokah, sasine tobat, sasine rahmat nikmat, sasine to apa kuwi berkah." Aku mati, dosaku wis di ngapura karo Gusti Allah. Lah sebabe apa kok di ngapura? Wong kowe wis nglakoni mung pisan kuwi tok. Ngono kuwi cara omong-omong karo Pak Sobri kuwi sing mati. Niku wau ngene lehku nganggo klambi anyar tak omong awal aku niate menghormati sasi Ramadan. Lehku tuku sarung anyar, pecis anyar, rokok batu tali sajadah anyar, sandaku anyar, aku krana menghormati sasi Ramadan. Dimiti bikurmati wa takdimi Ramadan. Krana aku mulyake sasi Ramadan, njur aku di ngapura dosane ora krana apa-apa ning sebabe aku le mulyake sasi Ramadan. Pramila monggo bareng-bareng awake dhewe nang sasi Ramadan dimulyakake. Nak duwe minyak mangkat nang masjid minyak keleke dimenyaki. Saiki mutra. Lho saestu niku diniati. Nah kula mboten menyakan iki. Menyakan mboten napa-napa, menyakan barang. Niki kula aturake diniati ya kaya mau supaya napa awake dhewe bener-bener entuk pangapura saking Allah Subhanahu wa taala. Njur kula simpulake. Oh iya sasi Ramadan iki pancen sing do gelem mangkat nang masjid, gelem mangkat nang musala, gelem berjamaah ki ngunduh berkah. Lho, wong kok gelem mangkat nang masjid, gelem nang musala, gelem berjamaah niku ngunduh berkah. Niku. Sing nomor lorone wong kok gelem ngibadah tenanan nang masjid, mbok niku ngrungokke ngaji, mbok niku berjamaah salat tarawih lah sak piturute ngumpulake ganjaran. Lho, men ngumpul ganjarane. Sing nomor telune gane awake dhewe kakehan dosa,
gelem ngambah masjid, gelem ngambah mushola, nang sasi Ramadan, gelem sholat sunat tarawih, awane gelem poso, ngelebur dosa. Lebar iki mau wong banyak kepengin banget awake dhewe iki mlebu swarga lan kepengin banget lawan neraka ditutup. Akhire ngopo? Dadi aling-alinge geni neraka. Komlo asyamu junatum minan nar, poso iku dadi aling-alinge geni neraka. Sawise kuwi, sawise dialing-aling lo kandhake wingi nek mameke mau mati nika to, lawang swarga dibuka, lawang neraka ditutup, akhire wong mati nang sasi Ramadan utawa liyane Ramadan tetep netepi iman lan Islam, insyaallah mlebet swargane Gusti Allah. Mujur bareng-bareng ngumpulake ganjaran, ngunduh berkah, nglebur dosa, ngaling-alingi nutup geni neraka, terus awake nyuwun mlebu swarga. Mula yo Ramadan kuwi nglebokake rupane apa? Swarga. Lil janati babun, sebab swarga iku lawang swarga niku enten jane lawang royan. Sesuk terus ke sesuk mawon. Muga-muga enek berkah manfaate, awake dhewe semangat tindak ngaji ting bulan Ramadan iki pendak bar subuh mantindak diniati mulyake sasi Ramadan men kaya wong lanang wau jenengane Muhammad iku blas ora tau salat ning mandang ibadah tobat tenan, mandang mati diimpeke kancane mlebu swarga. Mung siji tok wau tak diitung mung mulyake sasi Ramadan. Ngoten kok. Donga bareng-bareng. Dongane inggih menika ilailas tolel berdos si alam wala aqwam ala naril jahimi fahab li batau waghfir dzunubin fa inna taghfiru dan bil adimi tu Gusti kula mboten ahli swarga lan kula boten kiyat tekeke neraka. Mila Gusti mugi paring pangapura datang sedayaning dosa kula. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadana bisikatin wa afiatin wa salamatin wa kuwatin wa ghaniyin wa izin wa bi bulughil maram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa rahmatina bil ummi wa ala alihi wasallam tasliman katsira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.